Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah, sekarang aku ada di lokasi proyek pemandian doyok iki. Ndi to? Juga ro to. Apa juga semecah tuh? Juga ro paling yo tukange to paling lagak di. Iki Paling kelungguhan kuwi yo paling. paling anu iki. Apa? Netel mas. Oh, cergoblu. Ya paling yo kesenggol. Berarti wis ya wis ready ya. Wis pintune teko. Wis pemasangan keramik wis oke. Pecah, Bos. Pecah, Bos. Iya, Bos. Alhamdulillah tukangnya sip. Tawang enggak. Loh. Lah piye to, Yok? Tutup, Cok. Loh, lah lamanya ora kena tutup iki piye to, Mas? Dulu. Piye to, Yok? Tuh. Loh, lamanya gak kena tutup. Nah, Loh. tipis lho bahane, Cok. Loh, Bahane tipis, tapi iki gak kena tutup sumpah. loh gak kena tutup iki korone kenapa, Bos? Iki kita blegar. Blegar. Lah karena blegar kan 6 cm melengkung, Yok. Dulu. Kok gak sotrep, gak sopas to, Yok? Iso. Berarti piye, Yok? Kurang piye, Yok? Iki tengah iki nyantol. Loh, sing ndi to? Nyantol iki. Tengah ndi to? Lah ra podok ya kok ngene ya. Kayak nak kuwi iki gak kena ditutup. Lah ya, lah terus Coba takon netel, takon apa? Takon nganu ae. Nyekrup kopian lho. Kena iki. Maksud iki mumpung ijik ya wene iki. iya. Nyekrup barang iki enak. Lah tukangnya piye to wi? Gak ero, ngono kuwi. Omongan kuwi piye to maksudmu ki? Kayak iki sapa to sing pecah keramik iki? Iya. Kok bahas kuwi to? Kuwi kok kena diganti. Maksudnya iki lho. Lah kipin iki piye to? Kipin kan kuline to yo. Ipin mlayu terus kok. Iki kurang anu iki. Kesontok cor-coran dadine malih anu. Lho, Iki bakal cor-coran. kan wis pernah ngomong tuh ya, kowe kan dhewe-dhewe kan ya awakmu wis ngomong. Lah bangunan iki 6 cm kan melengkung blegar. Dadi gak sotrep. Lah tukangnya handal ya. Piye to ya? Ya iso rapet. Lah tukangmu piye sing iki? Lah kok semumet to? Mumet aku kok butuh ngaji aku wis gak mikir. Loh, iya. Joh, Loh, kok iso nesu? Waduh. Ya. Ya piye? Ganti tukang padha wae. Ganti tukang padha wae. Loh, kok iso to? Yo, omonganmu lho. Ya iki yo kesalahan, Bro. Kesalahan asli, kesalahan iki. Kenyontokan, Bro. Cocorane iki blegar ini. Dadi Oh, otomatis blendung, ini blendung, heeh. ini blendung. Jadi gak kena tutup. Kan wis diomong tuh yo. Lah, segini lho yo. Segini yo. Segini kan wis ngomong tuh yo. Segini piye tuh yo. Kalau gak iso nyantol. Lah kayak sing dhuwur kelem blegar yo. Gak iso trep. Kudune dek iki karo tutup. Ini ra dijajal gak ditutup lho. Iki lho blegar sak menembane lho. Ombok lho yo. Dhuwur. Ngisor trep. Nutup. Ora iso anu kuwi, gak iso rapet. Cek bos ya. Nah, jajal bos. Allah lagi kok ngene lho bos. Iki sing ngisor ki wis iso mlebu yo, tapi sing dhuwur kan mlekar to yo. Karo dene bahane kok taek malah. Bahane? 10 iso koyo ngene lho ngene pakku wis 190 bahane rada kandel. Iki atau wipis men no? Tau wipis iki. Kok bahane ngene lho. Mak sing adem ke akeh sing rusak mesti gampang rusak sing adem ke. Sing atom apa mau di anu kan iso jebol ya. Lah iki kan ora, cuma kok bahane kok ngene kok tipis men no. Yo bahane yo. Lho, Wis wi. iki lho yo, bos bahane mlengkung. Iya to yo. Karo tuh anune kono kok tukuku ning tuku material yone sak menawa regane kok. Cepat berarti. Gak wi kuat wi lak wi. Lak Kan tukulen. tetep kuat. Lah ngene kok. Iso. Aku tulen sik aku. Tukulen, soalnya ngelem kuwi kok sekrup iki pirang senti ya berarti. Panas lho yo iki kok. Pirang. Ayo. Ganti tukang kok padha wae sih. Iya to yo. Kira iki delok. Jan. Iki lho yo ketok mlengkung yo. Lawange delok lho. Lawang sing kira sing dipasang lho. Mosok mumet yo. Oke. Iki
lawange iki lho ingetan to lawange pipi. Iki gak masalah iki kena ditepok loro mari ya sing kene. Lho iya. Sing masalah gak iso nutup rapet kuwi lho, sing dimaksud iki kurap korok kuwi ne. Gak iso rapet, gak iso rajin. Benangi iso. Kene di apa? Kene diwae triplek, kene kuku ke rapet. Penting kene kok diwae triplek, kita ditumpluk tekok kenepek. Iya ya wis paham. Diaji wis mari. Gambare piye to gambare iki? Pertama gambare. Barang ngeblak iki nek ben. Sik to. Gambare iki lho. Ayo. Ricik sik. PR ku Ki PR-mu nanti malam ya? Engko sore iki tak garap bar mijet napa lho. Ya. Ki PR iki kudu nambah luluh neh ben padha aran dhuwur iki samarno maksude. Iya ya dipadakne. Di samarno tok bar. Engko lak wis kena luluh kabeh, kene luluh-luluh. Apa kuwi? Lho leponan ngene iki lagi diaji. Iya. Iki lak gak dik ngono. Wis jelas lepot. Lah. Aku sing ra iso ki benangi sing lo lincip kaya pinggir-pinggir ngene iki kudu lincip to. Iya. Ngene iki aku mesti gak iso soalnya biyen angker nganu mesti tumpul terus. Ya layak mumet ya bae ngrasane. Ngombe es kaya ngono lho. Nah iki lho Lur, jadi infone dari Viga karena ya kayak gini soalnya wis ganti tukang loro lah ya bos, gak beneran kabeh. Ini lak kan bagian no maksud. Sing gitu kan. Oh sing gitu lagi? Gitu iki kan keras ini. Maksud iki kok lagak nganu kan malah gak kena tutup kabeh kan malah repot to. Ya repot toh, malah gak kena tutup gak kena kancing lak terangin praja mengo, lawang lak adus. Ngono lho. Masa kan gokek. Adus laren gokek. Kok adus gokek piye to maksudmu iki lho? Nek kok jagat iku ngekek lawang. Kok iso? Iki lho goyang, cagak itu lho. Goyang kita lah. Mriki tok lho kekuatane iki lho iki. Kira nek kekuatane. Ora aku yo ilah ya. Jangan memang iki kan kudu numpang ning tembok ngene to, Blok. Iya. Permasalahannya tukang ganti tukang loro yo. Ya padha wae. Ya tapi gak apa-apa mungkin tarah yo melengkong ki yo. Ben iki barang iki lho sing kene loro ki nyapa kok gak tahu sepatu barang aku yo. Yo, ora enek wong getun ngarepi gak ning getune keri, Bos. Maksudnya aku gak mikir ini kudu enek sepatune kok gak, aku gak mikir ke kono. Kudune iki enek sepatune sing ngene iki. Dadi cagak iki karo cagak kono enek sepatu lha sok ben. Iki lak nyembung rene. Warek wis sepatu siji. Yo. Jadi gak ambles. Lah lak kono kan gak wis sepatu gak apa-apa soalnya bebane kan iki to. Bebane kan carane ngene iki ringan. Yo. Lah sing Iya le. gendeng terus urung apa beban hebel. Ora kuat kan otomatis ambles. Karena sepatu. Lah iki jane wis bener, Bos, sing kaya pemasangane asbes ki wis bener. Tapi cuma permasalahan iki lawang lho, Bos. Ora siku lho. Sing pertama kali pembangunan sing pertama kali kan gak siku to, Bos. Jadi iki yo emat ya, Pak. Ya sing sabar ya, sementing lamun anu kok bengi garapan lah masalah lawang ku urusane tukang. Ngono lho yo. Ora. Kowe yo ora iso tetep kon benakne lawang gak iso, soalnya iki muse ukuran. Soalnya ora iso soalnya aku kan gak tahu anu masang iki lak ngaji mlamir ngono Kan iso. Wis paham cara mlamir apa kan apa. Sing dienggo adune iki apa kan wis paham to, ngono lho yo. Lah yo. Bisa kena tutup, Bos. Gak kena tutup lho, Bos, lawange piye. Jan. Mbuh yo. Wis ping pira ya? Pindho ya yo. Dadine pokoke iki ben dibenerne sing apik, soal iki kanggo Engko ben didedel Bobi aku. ya apik soalé kanggo Didedel aduh. iki jelas rusak iki. Jelas Ndi? meletot kabeh. Lawang kuwi to. Kalau didedel wis jelas meletot kabeh malah. Gak kena di. Iki Iya wong wi tipis pol kok. Kuwi cara didedel kuwi mesti langsung meletot kabeh. nah ngono lho, jadi wis blok hari ini soalnya
Kika doyok mengeluh tentang kamar mandi ini lawang gak nek tutup. Ngomong Dika ganti tukang lore bae ya padha wae. Nah, dadi ngono lho saya akhiri kabar ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.